Wah lama ke ngono ki lho ya Allah hudan-hudan iki. Ah, jan rezekine wong nang dino yo ngene iki lho. Ah, mak mak repot ini mari ya sudah. Dong yang tekanan dong. Ya. Oh, alah, tumpung nyawet gawe iku malah tinggi panganan ini piye. Matur suwun, Mak yo. Wah lama ke ngono ki lho ya Allah hudan-hudan iki. Ah, jan rezekine wong nang dino yo ngene iki lho. Wah, mak repot ini mari ya sudah. Dong yang tekanan ya. Oh, alah, tumpung nyawet gawe iku malah tinggi panganan ini piye. Matur suwun, Mak yo.